timbang neng omah turu Mas Bro Mas arep ngarit di sase ben landep nek landep kan iso nggo babat lambene tonggo mau landep tonggo iki saya ngomong iso nglakoni susah dilokke enak dirasani landep niki Mas Bro gawane ndak narit enak tahu rekoso ajek beli ning keranjange dan siki wae sengene bojo ya tinggal turu dede suruh sate dengar iki price matur nuwun buang kok malah kepet kebak-kebak pakake wedhus ben lemu mana nek mana 18 didol selikur gitu tuku motor balap dan kaya kancane weh malah 18 kok didol selikur ini sapa oh tetangga burung kebak Pak sakmene kok suwe payu sabunuku angkeme tangga niki yen yo tau nggih udah ya berputar nang isor kadang nang mbur kadang kementel mula Mas Bro aja seneng nek lagi pas ning mbur elingo nang isor nang mbur yo pertahanke Mas Bro
Ilingo terus lagi mukun Mas Bro. Kepak-kepak to. Lagi ganjel watu wae kayak ketok kepak. Ganjel watu wae. Wae lah kepak-kepak. Suwe ini. Wah. Nah. Mulai sik. Ya. Atut iki, Gus. Wah, kuat tadi. Tonton terus, Bro. Video Maju Karep TV selanjutnya. Aja lali yang seneng video ini share ya, subscribe, aja lali komen, oke? Sik Mas Bro tak pakai wedhus sik. Besok baleni karep meneh.